Sapa iki? Takon karo aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna, Mas. Ala. Kresna bojomu telu, ala. Konangan kowe iki. Kresna bojone telu. Rukmini, Setyabuma, Jembatan Ancol. Jembawati, Jembawati. Ya. Anu apa wae? Lho mesine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku sing nawadane apamu wae? Lho. Wong gelut kok nganggo mah ngono barang iki. Sing nawadane apamu? Kendhitayat mimang kadangul dewa. Ora ngalake karo Prabu Kacepet ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu tibano mati dening aku ayo ki. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adha menapa sinuwun. Miji dhateng ing rayipun Senopati Jaya Sudarga. Sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang praganggen kula ngabiyantara. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga. Namung keparang kula aturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Ingsun tanpa gawe bombong tias ingsun Pati Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga ora liwat prayoga nggonmu ngadhep nang ngarsaning manira apa Senopati sampun boten kirang prayogi diweji sembahan kula ya aja kaget kang dadi atinira marmata apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbabang perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya Praja ing Parangkencana. Aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira. Maradhyage tilingna karnanira. Kara ana. Aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Patih. Mriki malah kemejut raos sing manah kula diweji. Dene paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun kepareng wambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika Gusti kula ingkang sinuwun mengkono ya sejati kang pranyata ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa dadi ratu yang tenan kata-katane kudu pas ingsun ngrawake para senopati gegedhog samalagdog ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna inggih mula aja nganti dina dungkap panampanira ingsun keparangake rada cemaket rada caket nggonira sowan Senopati Jaya Sudarga lan Patih sapa kok mau jenenge Jaya Kunjara lalen kok ya ora apa-apa kene di kepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan jroning Datulaya Praja ing Parangkencana mekaten iki ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nggih nadani abdi kepatihan nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari ing Parangkencana diweji Andra ingkang dosita rum asiling samirana mre
sekar kadung Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun wa sawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ning Parangkencana sing maune ora duwe katon saya rekoso mesinipun katon mindak gesangipun sirku karepku muni ngono ning penampamu piye katon sasaya kaos diweji mula aku ora iso ngomong karo kita rada maju ndak engko salah tampa wis ninggalake rasa rekoso maksudku ngono mekaten uripe padha enak kepenak sandang pangan sarwana uripe sarwa kepenak apa sing ditandur bisa cukel ngrembaka wawane ngrembuyu gegodhongane wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak mula ora jeneng mokokal nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu Sawa Bathokul Bawursari tepuk tangan panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundak becik sarwa mundak apik nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane nayaka sing gaweane meres uriping para kawula tak lereni tak lebokke paku jaran aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batin ini ora mung cukup suci dalam debu ning suci lahir lan batine inggih nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo merga ngene teh sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara menapa kemawon diweji ratune apik inggih nayakane becik kawulane mesti bakal sumuyut marang pangrahing ratu ing angka kalih nayakane apik nindakake perintahing ratu ora tau weya marang dawuhing ratu kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pernataning praja. Kuwi ora kok sarana dipeksa, ora. Ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo Parangkencana iki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara Parangkencana. Mekaten. Malah kula menika kegumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja Parangkencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun. Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi presa. Jaya Sudarga nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpangsa nggonmu nyekel bawat pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Anak nanging inggih. Lek ku dadi ratu ana negara Parangkencana iki tak rasa-rasake gutang. Liripun kados pundi? Jebul nek pancen kowe wong pinter tenan Jaya Sudarga. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun lenggah dampar kepraban ning Parangkencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diweji. Wah, kowe ya termasuk goblok.
Ora paham maksudku. Inggih, kula dene mangertos. Pate Wonten dawuh. ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Mergo ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa. Apa dumes sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti, entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki Patokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasakake dadi ratu. Kuwi mergo saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisor kuwi ming patih. Ming kanggo keset dasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kataku ya ngunekke aku dengan kata-kata. Ku jenenge wis dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami klesik-klesik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Monggo wong ngibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi najan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu rai kutha do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medeni-medenke. Medeni-medenke. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat duka, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Ning nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan oke sing do cedhak. Paham ora wae? Ngertos niku. Esuk nek ngrupak-ngrupake ratu ya. Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten sin-sin. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang. Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu, kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun Kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari, ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, monggo Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Ping pindho lho kowe ngene aku wis. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekake aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku. Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe te. Tak dukke dadi
tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Alindra, gagah pideksa. Jejer kalian widodari Ping 3. kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya lek ratu semene kok gagah pideksa ki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya, sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumaing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dewa Sudarga, Inggih wonten dawuh. rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Dewa Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepengker menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan Dewa Sudarga. Aja tek padake dunia nyata. Etok-etok men. Karep melu patih tak tugel krumusian. Oh nggih. Iki. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedeng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting kinting. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawasari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung malah sinuwun kula nampi sasmitaning dewa. Supados kula suwita kalian Prabu Patokol Bawasari, amargi Prabu Patokol Bawasari menika ingkang saged mulyakaken dhateng teng gesang kula. Cak! Menapa? Tak candhak tangane. Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Nggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane monggo rung kenalan mesti ngipatke to. Nggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik dikempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Rasa ngayal to? Iya. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bobongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Tin. Nggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi, bakso kawi ya. Nggih, Gusti. Amripat rada mripat tempok terus tukel rasa tresna. Teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu anggo jiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Betring. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu senengane ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa tali wara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong. Nggih, heeh. Tak bopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh ban, tebahi kasure. Mban krekat nebahi kasur, Drupadi aboboke. Ngono. Inggih. Kowe kuat ra neruske critane iki? Kiat. Bener ra kuat ajar lho. Mboten. Kisah cerita iki saya suwe saya wo ora kuat ati sama duk. Bayanganmu tekan ndi-ndi. Nggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge?
Nek kasuri basane apa teh? Dilamrum. Dilamrum. Aku terus ujik. Aku terus alon-alon jajari para Drupadi. Inggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Nek kaya areng ngrekep para Drupadi areng meluk para Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan ngan geger ngalor ngidul. Emban ki doting sliri nang pinggir amben kae. Lajeng Aku ngelilir teh. Ah, cuk. Gelakku tanpa upam. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Drupadi teh. Gak iso lali, gak. Gak iso lali teh. Gumana mosiane maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinanging neng kono kaya ana pasuryane para Drupadi mripate gedhe banget terus ngedepi aku kling ngono bubar konsentrasiku. inggih. Aku nek tengok-tengok neng kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku Cecak Rawa. Inggih. Kuwi ya suarane Cak Rawa malik kaya cengkoke para Drupadi. Nah aku ndelok korden kena angin kuwi ya kaya jarike para Drupadi sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya para Drupadi. Iki mau nek aku ora eling wis tak kecup kok. Merganipun Kowe ya kaya para Drupadi edan tenan teh. Tambah ana brantaning atiku teh. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Para Drupadi jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menekake, kowe ora iso mboyong para Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari. Tak tugel janggamu dina kuwi uga teh. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka kula nyuwun pamit madal pasilan badhe mboyong Dewa Drupadi katur paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Patokol Bawarsari. Sur titing ati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Suman-sumun slamet demet ora ndulit setan ora doyan. Tego yuwana slamet syukur saning Gusti. Tak balang boto saka kene. Muga-muga lestarine ring sambikala ya Jaya Sudarga. mriki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggawa sak pirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit pamit. Sri sabar sawetawis sinuwun. Jan wis. Ameng ketemu nang impane kok iso kaya ngene lho, rasaku kaya wis tenan-tenano kae. Inggih. Mugi-mugi Senopati Jaya Sudarga saged mboyong para Drupadi. Nek nganti gak bisa. Tekan kene tak tugel gurune. Senopati Jaya Sudarga. Inggih. Menika sumanggaken Paduka Purbawasesa. Piye ta iki cari kesibukan apa to? Supaya aku ling ngenteni Jaya Sudarga ki ora patiya kesuwen. Iki kira-kira dhewe ngapa piye? Inggih kula nderek sinuwun. Nanggap limbuk cangik apa teh? Menika ugi prayogi. Kowe tak keparengake jadah desa Milangkori. Hah? Inggih. Golek ana limbuk cangik sing apik. Ya, Sendika ngestakaken dawuh. kon rawuh mrene njaluk opah pira tanggape nglipur atiku, nglipur masyarakat Parangkencana, nglipur kabeh kulawarga kedaton Parangkencana. Pangkat kula benjang menapa Mangkat to dina iki. mriki ngestakaken dawuh.
Tresna sinayang manggelung mintanaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta aneng asta dereng ngantos paripesami Balacana kasaroswanipun nenggih Prabu Jaya Sudarka nrepepeh pindha sata metaraken nintik busananipun menika wujudipun Nalindra Yayi tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namung badhe ambebudhek tekan tentrem negari Ngamarta kedah dipun singkiraken inggih Koko Prabu kula atur lenggah ingkang langkung sekeca non Yayi Gesana sampun dinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Gesana nggih nuwun amin pasang kali mantabi dina bena nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana najan kula menika rugi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng Prabu Patokol Baworsari non lajeng panjenengan sinten nami kula pun Jaya Sudarga nggih kasinggihan menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darmakusuma alah dalah nah ngaten mboten geseh anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta ha nggih menika ngaten mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari nggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung kapirangu jenenganipun piyambakipun menika dereng kagungan Prameswari pila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados weteng penggalipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi mila sinuwun sowan kula ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten sukulinaning penggalih dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Baworsari laning mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka Prameswari negari Parangkencana sinuwun manut semaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat babak nglayoni jujul anu sing ana menungso sing nyelo gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng namu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kedurung tepung karaku Kunata Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu asi Jladra Nampa Krasana. Sinuwun Mandura, ya dasar para nyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merepeki dhateng jasad kula? Baliya kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Baworsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku raming sagodhong kelon. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi kuwi lancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang para Drupadi. Apa ora melek mripatmu ora? Apa ora krungu kupingmu? Yen to para Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darmakusuma. Yen Ratu Gustimu Prabu Kacepot bakal boyong para Drupadi, tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Kok saiki kowe bali liya. Mumpung durung tak poteng ku andamu kowe bali yo. Kowe aja nentang kamurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atining Baladewa. Kowe ora ngerti nata mandura wis nesu piye. Mula pikiran ngono bakal boyong karo Drupadi. Iki mung nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngejak apa lak tandangi kowe.
Apa dianggep aku gampang digetak ngono apa piye? Wis dadi anten teping pikirku yen pancen Waradrupadi ora diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugal guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus, bagus. Tegese wong kendel. Tegese wong kendel. Kowe wong kang ora jire getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantange ning Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita, nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to parangi karepku ning boyong Waradrupadi. Sudarga, ana parang. Tak gawe sembara perang. Tak gawe sembara perang. Sapa sing cilik gedene sungguh kadekane Baladewa menang boyong Waradrupadi. Kowe iso nyempal bebau ning kiwa tengen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono nanti papane wong neter kadigdayan. Antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bau kiwa tengen Baladewa. Yen to iso boyong Waradrupadi. Aku kenceng. Koko Prabu Boten dawuh. nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun dagang menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo we tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Wus cangkeme. Perkutur aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa kowe ana sambung peteng karo Drupadi cangkemmu? Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararajanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun paringah medal Jawi. Kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga barat. Ndorowati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan boyong Waradrupadi piyambakipun badhe dipun igas jangganipun. Kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Waradrupadi badhe kula caosaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Wilanana kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka wonten dawuh melu ora? Nderek. Lah. Werkudara kan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten mareng menika dos pundi lho? Werkudara. Apa? Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Rak ngono to Janaka? Inggih. Ya to Werkudara? Iya. Lha muni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat njotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantu Dura.
menawi ngantos panjenengan jodosi Jaya Sudarga mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula iki gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun nganti Werkudara Janaka. Werkudara, nggih. Melu ora kowe? Melu ya ayo. Yo. Setan Strayoli binatang September Oktober November. Manus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ing Ngamarta. Nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Sinuhun Prabu Darma Kusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngundang-undange karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan paraning bela didupak raiku nganti kontal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinuhun Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bondo donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke Prabu Puntadewa. Mula kundang getihe putih ning sing ra trima. Dulur-dulure kula rawak pun matur ta. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Pernapane kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botoe Pandhawa, bujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa, Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Kok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalahke sayembara perang-perang sapa sing cilik gedene ngungkul aditene Baladewa. Menang boyong Wara Drupadi. Antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean. Ngene sampean niku sing ampuh ming pil. Pil ampuh? Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik, ganthet ngiyayet bringose ngregeni kupingke tiba tengen. Tumpangke kok kupingke. Tumpangke kuping kiwa tengen. Tangane cilik atose Rajamak. Ngantem sampeyan piur. Modar saknalika. Niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Wesi Kuning utawa Gada Inten. Niku gedene ming salengan bayi. Damake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung wae Jugruk lho. Tenan niku. Kula yo duwe gada tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Dapure lah. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune Dewaning Ula. Niku rasah temandang nek wis martek aji telapakan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Loh, meng telapakku. Meng telapakan dilat Antarja mati. Niku keampuhane teng riku niku. Antarja niku. Antarja niku. Liyane nomor 2 Gatotkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungsa ning robot. Loh, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawah Candra Timuka, balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri,
Cangkem ceplakan tikus. Niku Gatotkaca. Ususe kabel. Niku galuk uyuhe edang kopi. Kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak. Duwek. Botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono colong kowe. Kandhane ngeyel. Niku tenang. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan glelenge rajamak-jamak kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso nganggo, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane iwang pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora mudyan mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan catilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mulane sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa bathang. Lho, bathange sapa? Bathangmu kowe. Merkoso le ngedhok jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku. Nadan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngopo? Luwih nom tinimbang aku nek wong gerang wong tuwa. Allah kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan kok. Aku ora iso bedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos ini. Nututi lamun gatututan lamun mangsa prawira diktaya Nanggono magawe kelahira wang-wang Satrio Kanthet ngeyet brengose ngulur geni kumpang tumpange kuping iki wonten sawa? Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo, sing mburi wong una-una. Antasena apa? Kon ngamplengi apa piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngampleng iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura. Supaya kamu tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mengijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni, tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko Balya. Balya aja bajotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbok anggap aku wong saudon telu saurupan ya? Apa mbok anggap aku wong jiring getih wedi mati? Setyaki. Tinimbang aku bali tekan negara Parang Kencana. Ora mboyong Wara Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodhok mati sya. Lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang. Najan aku kalah, ning kalahku mati perwira. Raja kaya manuk guwek ngene kok cerewet.
cekel aku kandhani ngayal. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Iki ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ya tangi legane atiku. Tiba kantep bayat mojo ngelo isang. Eling ngono risang satriya Wiratamtama. Oh. Hey. Biasane mampir cangkem kulum. Ha iki ora biasa, aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngayal. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati ning kene. Kerubutan. Ayo, aku ora wedi. Luwung mati nang Ngamarta. Antasena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Ngletak. Mbok dilikono mati apa urip? Modar. Ratu menggleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke ya lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Tiba kantep bayu wat mojo ngering ana risang satriya Wiratamtama. Ngering ana satriya Wiratamtama. Oh. Kok nun. Wong Ngamarta gelute ora wani jeri-jen. Getitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing karo Sencaki, sing mburi Antasena. Ya ulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok nggih. Nek mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mungkin ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula sakoken cangkem. Mundur. Nggih. Kula yo ngomong, "Ah, sono ngomong apa?" Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kula ngomong karo sampean. Aja wani bisa-bisa karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong liwat ukur. Antasena iku yo tidak kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Mekar kowe. Kelang raja-raja. Muter. Sencaki, ayo aja mlayu. Maju garing atiku.
Allah. Hati Allah. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen dek ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki. Ning liyane wis do tata-tata. Candak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jer. Candak Antasena dugang Garukaca jer. Candak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek dikandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mulut tangane atos ora sama-sama. Damangi sekali nggih, Sek. Ora kon matur wau to sekali nggih. Ana sing wonge sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mumpung nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Sambayang Waradurpati. Aku lho sampeyan. Ngandel ora. Ngeyel lho kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ra. Bali ora. Ora samboyong simbok Waradurpati. Konangan Antasena nggo gatheng jiramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Apokmu kapan kuwi? Diomongi kok angel. Mung Raden Antasena kok arep nganggo menang apa? Aku ya ora kurang ngelikke kok ngandani ngeyel jotos mawon. Mudarang. Nepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing ngaja-aja kon mboyong Waradurpati. Utang kemero. Ah, wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, Modar. Entar sena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundur nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Sekalian ndak ganjil. Gleleng. ora kowe kok ora to? Lho kanca sekake. Oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, lho wis ngomong Gatotkaca oh uju. Ki ya padha wae kan. Mutar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angsluk. Ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gampang mbiyen niku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarja ning Kalahan. Oh. Nek sampean mboten ngal Bali, anu wae Gatotkaca lho. Lho nah niku ketok angine wis meyut niku Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatotkaca. Mutiar ora kowe. Waduh. Wah. Mudar cocokmu. Yo anggepe kowe terus. Aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar. Anggepe ora iku Sanjaya ngono piye? Gok nun. Aku arep maju meneh. Mila domongi ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung. Yo. Sopo ketelak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong amarga cokot mati, Waradurpati tak boyong. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh.
Niki mengene nganti sencaki ketok acokon mati. Sencaki acokon mati. Gathuk acokon mati. Ondor acokot kabeh. Ondor acokon mati. Telek ora. Ayo nek telek barang arep dicokot. Satria kok dadi telek barang to ya men apa arep dicokot anjur bayar kok jero nekat wae ora. Wong muni anggere ra bayar kok jero apa dicipi. Cokot ra enak balekke. Oh, anjur nekat kancane ra oman apa-apa. Jrawet mikir tajange dhewe ngomong nomor toko. Dewa Narpati duwe nares ora Kresna kalangkung tresnani marang Diabanon Cinawi. Oh Prabu piye ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Nalindra Prabu Jaya Sudarga Pandhen nata Tidaya. Sedaya para peputra sami mikaprat-prajun tendang. Sedaya prajurit sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jaya Sudarga. Nadan ingkang raitipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan parmani jajalan sertane bawana. Wah, Jaya Sudarga saya ngewewake nyeswana Rata Mantura Prabu Baladewa jono mingkat tugatan sirah kumaratu. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak penduduk, iso ngundurke Senopati Ndrawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja dikengat-kengat. Ayo, Kangge, iki Rata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Rata Mantura wenang boyong ora Ndrawati. Kangge, aku patenono. Piye? Kon pateni ya. Cokot tugel gulumu, muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokot ya. Nya cokotan, nya iki cokotan. Nya cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel grune Baladewa, sasat iso njodoro langit. Cokotan legane ngatiku. Hai. Wah. Wah. Mati aku. Manik jajaran iblis lan manusa ora tenan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan. Wah.
Ngapa kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Diwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara dudu Baladewa. Ning watak tak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah ora lahir batin nek cara aku isin maju meneh manuswari dajalan iblis anak Jaya Sudarga menungso kang kaya kowe apa dikira Baladewa kalah karo campurmu kowe nyokot Baladewa kowe senadai Kyai Nenggala Kyai Alugoro aku meguru karo kowe selawe taun lekane katiku ene markane paktimu mbok wong iki aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara iki kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi, inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek taman-amani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertos siji, menika mboten napa-napa dipun tamani Nenggala. Lah kok Kyai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nerima ora bedah Negara Ngamarta? Gatotkaca mboten timbalan. Prene nggih. Gawemu kowe gelem ya? Nggih. Menawi ingkang dawuh Prabu, nadyan kadawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa, nanging kanggo supaya miljengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng Paduka, manjinga Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi, mengko tak peneke Prabu Sudarga kae mau. Lho nggih. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana, yen Gendhaga iki dibukak sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathokol Bawarsari. Nggih, ngestaken dawuh. Manjinga Gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik. Engko nek nganti Gatotkaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjinga Gatotkaca. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca.
Ana sinayeng manggulung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning astaane ngasta kang mitiraning astaane ngasta Jaya Sudarga Nuwun sewu menika sinten ditepungake wae aku Nalindra Ndrawati kadange taruna Koko Prabu Baladewa. Walah dalah. Sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Keparengipun pados pundi? Menapa panjenenganipun terasaken anggenipun adu atosing balu kulit kulit. Nadyan kula ijen tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Koko Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu lho niki. Lah sabarengipun Yai Prabu Darma Kusuma wis tusan karawan aku maringake gendhoga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi. Mula banjur dilebokake ning jering gendhoga. Waduh, walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata-rata gage sawangen iki gendhoga isi Wara Drupadi. Oh iki. Gawanen bali aturna Prabu Patokol Bawarsarya Prabu Kacepot niki. Nggih ngaten. Selak dados pengantu-antuning Sinuwun Prabu Kacepot kepareng gendhoga badhe kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Mandura kula nyuwun pamit. Mbah racaturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok siji engkel. Nyokot gulukul. Lah ngene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung srimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung srimpet. Mboten napa-napa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki. Wonten maring adawu. Tak kira Graing Kyai Semar ana sambung rapete Nalindra ing mapan ana ing Parang Kencana iki, Dimas. Genge menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang, upama ta luput jer-jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng paduka. Kowe lumrah pun ing Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iki. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing Parang Kencana ing jeluk Prabu Kacepot. Lho iki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning ingsun iki mau. Arjuna lho iki. Nah ingeten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Koko Prabu, aku tak nututi kelawan gendhoga isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan saperangan putra-putra Pandhawa lho iki ngestakaken dawuh. Mangkat Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit yo. Surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka kaya bocah cilik. Kencan semayan karo kancane terus dolan teng pundi lunga teng pundi sing adoh parane raya mbutuhke wektu le bali ta rasa dipenggalih. Bagong niku mboten ajeng kenging napa-napa mboten ajeng menika cah nekat. Bagong niku ora bakal ngelih ning dalan ora bakal menika ya duwe kepiawean nyolong. Dadi ora bakal kapiran teng dalan niku mboten usah digagas. Nggih ya. Napa sing ketika Kang Garing niku ya didahar to, Pak. Nek Bapak mboten kersa ngendika nandhang lara, monggo kembange wong lara niku ming nuwun sewu, mboten nonton tekaning pati. Terus nek Bapak pun mboten nonton marem penggalihe. Oh, malah dukani karo dewa wong kewajibane minangka dadi pamomong durung rampung kok. Kandang golek dalaning pati niku naminipun nggih mangsa ngelak wanci niku mboten prayogi. Mula paring dawuh enten napa kersane napa men anak-anak niku kabeh do ngerti. Ampun kon meneng mawon ora mubah ora musik kaya ngoten niku rak mbebayani sing nyawang to, Pak. Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar
Arjuna Semenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang hayiwataya Kakang Semar aja kaget aku ingkang prapta Kakang Nayantaka wilujeng Kandhara iya Bagaring slamet tekaku wilujeng Den iya Petruk tak tampa bapakmu tansah kaya ngene Nala Garing nggih Mas nganti susah apa ora ana cara kanggo bapakmu gelem paring pangandikan ora iso niku angel aleman kok niku nek carane bocah cilik niku aleman nganti jeleh nek kula ngepripe karo Petruk ya Tru heeh muni mumet sithik dhisik wah sambate ngarwara Mula coba aku tak matur karo bapakmu Nala nggih dijajal mawon mboten napa-napa Kakang Semar Kakang Nayantaka tangiya Kakang purhanamu yen to negara Ngamarta ketaman lelakon Kakang Semar ana suwijining Nalindra prapta ning negara Ngamarta ing ngaran Jaya Sudarga ngayunake marang putri ya kuwi garwaning Koko Prabu Puntadewa mongko kanyata Jaya Sudarga mau sekti kalintang jayaning perang wekasan kabeh senopati Ngamarta padha mundur tumuli samengko Kakang Mbok Waradrawati binoyong dening Jaya Sudarga katurake marang Nalindra ing parang kencana Prabu Kacipot ya Prabu Patokol Bawursari Kakang yen tanpa Kakang Semar kaya ngapa lelakoning para Pandhawa Kakang Nayantaka gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacahita nalika semanten dupi midhanget wonten Nalindra ingkang jejuluk Prabu Kacipot ya Patokol Bawursari dadi gumrekah Kyai Nayantaka mila gregah kaya wungu saka Nindra nek mboten silih pamireng Ndara wau paring pangandikan Nalindra parang kencana Prabu Kacipot iya Semar nggih Prabu Patokol Bawursari iya pancen mengkono ingkang ngersake Ndara Drupadi iya Kakang Semar akrokane kok kaya ngerti sapa ya Pak kok kaya ngerti sapa ya Pak wedhus-wedhus rasa do ngerti kuwi barang waras kok ngono anake wedhus to pancen cebleng tenan kok sengit aku mau ya lara direripe ben mari bareng mari anake dunekke wedhus iki sing marake kula waras karepe Kyai Semar piye den ampun kesuwen teng mriki awi dijujuk-juk negara parang kencana kula tak ketemu karo sing jeneng Prabu Kacipot niku wau Ndara Semareka den prayata sumureres Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunkara Jaya Sudarga iya kula ingkang sowan sinuwun persasat kaya ngenteni silemeng uwuh kumambanging Sila Kresna inggih angkana ingsun ngarantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga iya Komalanggawa wadah jangan iki apa Jaya Sudarga ini sik sabar cangkemmu kalah ro knalpot inggih nyuwun pangapunten sinuwun menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken maklud su walik maksud lu
Maksud lu? Nalika semanten sinuwun duta kaliyan kula menapa? Kowe nak utus supaya nyuwun putri saka negara Ngamarta ingkang suwangi Dewi Wara Drupadi. Menapa sampun paduka dawuhaken menika kasembatan panjangkanipun sinuwun Prabu kaciput inggih Patokol Baworsari. Piye? Kasembatan panjangkanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Wah, ya dalah Jaya Sudarka ora ujan ora kaul. Sesuk tak gantung. Wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken malah digantung. Maksudku tak gantung jabatanmu. Jabatan Alendra dadi kadanging Taruna Prabu Jaya Patokol Derwanu Jaya. Kowe tak dadekke Ratu Gung Binathara. Inggih, matur sembah nuwun. Pate wonten dawuh. Kowe tak unggahke dadanmu dadi RT. Waduh. RT menika jabatan ingkang aja ngemengke, gawe KTP, gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon. Kuwaten. Iki isi Wara Drupadi temenanan. Inggih. Saestu sinuwun. Aduh. Jaya Sudarga wonten dawuh. Nek pancen kaya ngono. Isine Wara Drupadi tenan. Coba tutuping gendhaga iki copoten. Nek Wara Drupadi tenan tak tubruk, tak gendong nyemot, tak gawa nang Tilamrum Jaya Sudarga. Nyat kangen ning Kalangguan. Aglar pandan muncal dina lir kekoneng sumsara titan padang kasoran pembajari purnaming kekono dasare mangsa katiga sigar sambuka tutuping gendhoga Sang Jaya Sudarga parandring salebeting gendhoga Raden Gatotkaca Camat Aji Naranta kanggo kundeli punang tutup temah datan kawas sambuka tutuping gendhoga kagyat kadrakasan Prabu Jaya Sudarga wau. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang abdi tadhawa durung sinuwun. Nyatanipun tutup kula bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Menika mboten nonton kancingipun. Nek ngono pancen pinesti Wara Drupadi rada aleman. Nggih. Njaluk sing buka panjenengan ingsun. Rada mundur Jaya Sudarga. Iki kok nek tak buka Drupadi ngetok lak tubruk. Nggih. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe buka tutuping gendhoga menika. Ya, njaluk pangestu ya. Nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Binukak tutuping gendhoga. Lakon kabuka punang gendhoga nalika semanten tanggaping gati risang Garkaca. Kemutan dawuh timbalanipun ingkang wohing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol Baworsari dibeto ngambandir kantoro paket Prabu Jaya Sudarga. Wara Drupadi. Halo. Wara Drupadi kowe ndelek nanti Wara Drupadi.
Gatotkaca kasinggihan. Wis bisa bali ning kene. Pono ingkang nututi karo playuning Jaya Sudarga. Kula sampun saged mikut Prabu kajeput nggih Prabu Patokol Bawursari. Namung nyatanipun kegiatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajianipun Prabu Ndrawati. Lho, lah kok edan temen? Ing atase kowe iki satriya babaran kayiwangan. Mungsuh Prabu Kaciput kok iso dikipatake? Nyatanipun mekaten. Mergo doran njajal ora? Ya apa dapure? Cangkeme. Ayo, wong Amarta senengane apa sapus? Menehi aku gendhaga jarine isine Dradrawati, jebul isine satriya sing iso nlenthek tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi nyawangkana. Caping Basunanda, trumpa padha kacerma. Kotang ukuran 35. Endi panungsane? Ama Suramarta, Jayamrata. Iki sapa ngaglan ning ngarep aku, Raden Werkudara? Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja men kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhudewana. Mbahmu aku ngerti. Sapa mbah? Abiyasa. Bapak meneh aku ngerti. Sapa? Palasara. Mbahku lisak dhuwure Palasara. Pala kependem. Pala kesimbar, pala gemantung, kudus. Ora kenane sih Werkudara? Wah, kaya aku tahu krungu swara iki. Krunganan kowe. Wah, kowe ngalahke Gatotkaca. Bapakne ora trima. Mbane kon melu sisane kene. Hilane. Wah, Ngapa sih? kok tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Nanti abang kaya ngene. Ora ilang-ilang. Ya rimpi mesti nesu iki. Kalah to. Alah, Mundura. wah, edan dapure kaya wungkal menangan. Ora pati ndugamana jane wong iki kaya ngapa to? Ratu kok mulai gedabikan. Mrono mrene iki ngapa? Suka-suka. Aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo ndi kae mau. Sing gunake kukune argo nyubles wetengku. Weteng kaya ngene cubles nganggo kuku. Sapa iki?
takon karo aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna. Ala Kresna bojomu telu ada. Konangan kowe saiki. Kresna bojone telu. Rukmini, Setyabuma, Jembatan Ancol. Jembawati. Heeh, Jembawati. Ya. Anu apa wae? Lho mesine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku. Sing tawadane apamu wae? Lho. Wong glutuk nganggo emah ngono barang iki. Sing tawadane apamu? Kendhitayat mimang kadangul dewa. Ora ngarake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol. Ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu. Tibano mati dening aku Kepiye kae maksudnya? Mune tiban jata cakra kok minggat. Wong kena jireh getih wedi mati. Ya kaya ngono kuwi. Ayo, wong ngamarta ora meneke Drupadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lari. Sungsang bawana balik kaya ngamarta. Semar wis waluya nirmal Kemajati. Mbeng estunipun sampun. Kula sontekke kok niki, Pak. Kula ming kelangan karo kelangenan kula, Ndara. Lho, kelangenanmu sapa? Napa sampean boten prisa? Nek sing loro niki rak ming anak kula angkat, nek kelangenan kula ora. Sampean sampun ngerti to karep kula. Lah kaya apa? Kelangenanmu ngamuk apa? Pundi? Ning kono. Nala Gareng Petro. Adimu kae cekelen ganene nggih, sing kaya tangan bawa nggih. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok mecoke karo aku apa anggemu kok iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya, dileleng terane. Sandangane ya mas-masan kaya ngono. Lho, orang kaya padha kecah tipis. Rak Bagong to. Us. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe ki wong melarat kang ketemu wong sugih sok kenal. Sok akrab padune mung golek sandang pangan. Ana. Oh, minggir iki dudu kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her, kelas sing para priayi-priayi. Ora kelas kere kaya ngono kuwi. Modar dening aku. Nutuk aku kowe.
diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tuwa dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku Bali. Awakku Bali seger. Awakku Bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning Lokoro Kendho saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngoyo aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang. Nek omong waton jeplak cangkem. Pedus tenan kok. Kok iso didaya ya menungsane ya. Aku getak ya, ngapa tok aku ya digetak. Kowe ra menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang apa? Rasukti dadi. Mikir. Ayo kana do turun nang ember toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kere-kere mikir. Kana do turun nang isor sekret kono kene. Dia. Nglarake ati tenan ya terus ya ben. Iya ora anggere. Ngapa wedang apa? Nyo. Ya iki ketuane kere iso dhewe. Tampani. 100 ge wong 3. Rung taune kedhe 100 kowe. Rung taune kedhe 100 to, 100 kaya luwi abang, nule 5. Bendina ming ewon. Su tenan. Bapakne dikuya-kuya. Kowe salin ora kowe? Salin piye? Salin dengkulmu mlacot. Kowe ora salin ditenono, tak ajiar dhewe. Lho, wani mbek aku. Sing tawedeni apamu? Kuwi ngani-ngon muter welu ro drapah kowe salah-salah. Aku dadi arep mungsuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepot? Ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejikir rambune nak. Apamu kapan? Bapak sepelekke. Yo ndang gewis. Ndang gewis. Oh, apakmu kapan kowe? Ha wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar dadi wujud. Kapora. Terus Pak, terus. Mangkel aku dinekke kiri-kiri terus Pak, terus. Terus Pak. Waduh. Raine biru erem. Waduh, ayo keracunan nek iki. Bagong tenan malah keracunan piye, Tru? Wis ben nengke wae ora apa-apa. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan itu, Tru. Wedanan. Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti lara e. Aduh. Ayo kegek waras cengelmu kuwi. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning.
Ana ganti kono. Cewek rasa dadak ganti ben. Anggo rak garing dhewe. Waduh. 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 Wah. Luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane yo sirku yo mah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting iku nek takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus rekoso. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik ki ya diwenangake gayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo orane menungsa ki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Jikalau jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur neng kasatriyan bersila geni. Kendali soto gila. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek bisa to. Kono kondur neng kendali soto. Lho niki. Warakudara wasawai Warakudara Ratu Gustiku tekaning pati belakno. Wah, kowe kudu mati. Oh. Kowe. Asamadhangi jagat tumungo-mungo pananeng sapucak ing wukir marba bang sumirat keneng soroting surya mekalan gunung sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan wusananipun kali sing sambikala nir ing rubeda. Mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan kanikmatan karukunan sedaya sumandinga dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing Palbabang mriki tansah sengkut gumregutanipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae lan saged migunani tumraping para kawulanipun. Ya purnaning gati sura sudira jane kang ret saha brasta tengaping kula Darmastuti rahayu sami makaru rahayu samya pinanggih Ndara.